Hong wilaing aginomaspu nomo sidem ono ratu sudibyo pranateng rat pramudito rep rep surup iwang berat tunggu pati montro montro wetan anggen danu kilen kilen pinayungan asto gonggo wiontanu asto tangan gonggo banyu wiro papan tanu diksipun tulis sepuh pundi papan solo tulis sewenah wonten ing amatane sepuh papan sewenah wonten ing amatane sepuh tulis nanging menawi dalang nastani papan soho tulis dan prabedo awit ujaripun polinasis galang menika ngudal piwulang awit dalang karono ngelarake surau sing wedo setunggal wedo paromo yugo kalih wedo pustoko rojo tiga wedo purwokondo sekawan wedo mahabaroto wedo sekawan musuraos ana taraka dhata sawala padha jayanya moga bathanga ana taraka dumunung wonten ing sisih wetan dhata sawala kidul padha jayanya kilen ler moga bathanga purwaning cariyos awawaton kondo budha purwaka kondo marang caritane budha marang asale purwaka marang kawitane pramila sak mangke kawastanan perang budi kang tetel karya tilasing tabet ingkang awujud gambar rine kojalmo iyeku ingkang winastanan wayang wayang minangka pralampito wayang ning agesan sarta gegambaraning pakarti pakarti sae lan pakarti awon wayang kawinipun ringgit tegesipun karipta miring sarana den anggit anggitanipun para pujangga linangkung duk ing uni kalebet Kanjeng Sunan Kalijaga gumelaring jagat raya yakti wonten jaman ageng tigang perkawis setunggal jaman tirta yuga kali jaman dwapara tiga jaman sengara jaman tetiga mungsa juga ingkang minangka wewaton yaiku jaman tirta yuga kawastanan jaman tirta yuga awit jagat ingkang gumelar taksih ngawang uwung tan wonten titah kalih marta padha aming wonten wewarnen catur warno yaiku Surya Candra Kartika Miwah Bawana senajan jagating menusa gitigang perkawis tunggal guru luka kalih Endra luka tiga jana luka sinigit ingkang murweng kondo gentos ingkang Cinagrabawa hanenggih negari puntita punika ingkang kaeka adi dosa purwa eka wilangan siji adi teksa inangkung dosa wilangan sepuluh purwa iki wiwitan senajan kata titahing dewe ingkang kasungan akoso sinangga ing pratiwi kapiting samudra kathah ingkang sami anggono raras nanging boten kadya negara Ndaraka yen negara Ndarawati Ndaraka tegesipun panggenan pambuka Ndarawati tegesipun wenganing rasa pantas kinarya ning bebukaning crita awit negara Ndarawati negara kang panjang kunjung pasir ukir loh jinawi gemah aripah kerto turaharjo panjang wis ngarani dawa dawa tapaning praja punjung dhuwur luhur kawibawaning narendra pasir iku samudra ukir gunung sayekti negara Ndarawati kathah pagunganipun ngeringaken kesabinan nengenake benawi ngayunake bandaran ageng
lo tulus ingkang sarwa tinandun jinawi murah ingkang sarwa tinuku gema poro-poro kangsan lemaku jagan siang pantareng ratri tan ono pedute labet datan ono sengsayan margi aripah poro kulo kangsan miduna wonten satring kuto saking kateng wis ngongat seketinggal jejel apipit aben juket tepung tritis papan wiyar ngantos ketinggal rumpet saking raharjaning negari kerto tebi saking parmuka ing ngon raja kaya kebu sapi yen siang sami agelar ing pangunan datan oleh kang sinancangan yen sore sami wangsul mring kandhangipun piyambak-piyambak awit datan ana kawula ingkang sami lumampah durjana Raharjo noro kismeng pedusunan sami tentrem wungkul anggunya mangkula tetanen noro projo menteri bupati saparekani pun doyo sami limrah bijaksono limpeting kawruh putus marang wajib pangoleng rojo sayekti negoro ngurwati negoro kangen diubirado kuntarani tur jembar laladani kata narendra yang sami sumuyut sumawita tangkarono bondo yudo among kiung yun ning poyaning kautaman ingang cepak sami manglung ingang tebi sami tumiung sami aso gelundung bareng arang peni-peni rojo peni guru bakal guru dadi kang kinaryo panungkul semnento jejuluke Narendra Durwati Narendra Durwati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Prabu Narayana ya Sang Prabu Trimurti ya Sang Prabu Padmanaba Srenaranata Narendra ingkang darbudi balaksana asih tresna mring tuwula dasih nuju Arespati Srenaranata miyos sirwaka lenggah wonten Kosi Gading Damar Kencana ngagem lelmeh babut prinadan ingkang binatik ing Kumalaretna Srenaranata lenggah kaya bedaya sarimpi manggung ketanggung ingkang sami ngampil upatara nata banyak dalang arga walika sawunggari kacemas diponggo ingkang sarwa retna Srenaranata lenggah sinebaran sarigondewi dene sajebatan kasuri kinebut kalar badak kanan kering kongas gandanipun Sang Prabu rep sidem pramentan ana bali walang alisik samirana datal mampah potol sopan ketinggal obah ingkang kapiar swaming swandring kukilo teci jala ingkang sami munyo salugering teratak gerambat tuwin swandring abdi gending pandhe kemasan ingkang sami nyambut karyaning ratu kapir pating calang keran pating calang kering imbala gantel mondorogo tekon damel sengring parangkilan sinuta berkengan segonter ngabian toro noto satelo saking parang garudo satelo bagus beranyak pangan dikan lantik panggretan wasus ngadi busori nenggo busori ngang sarwedi peni putra noto nderwati iku kang kekasih Raden Sombo iyo Raden Wisnu Bronto iyo Raden Purwo Digondo sinuta berkengan sebongong genguri jajar kali setunggal berbetengin projo nderwati satelo jayang parugon iku kang kekasih Raden Siati yo Raden Padmanegara yo Raden Banyak Kapolaga yo Raden Singmorangdaya jajar piswanipun kalayan merangka dalem patih widado putus war wajib kangling raja ingkang nami Raden Udawa aslakan mambak-mambak blabar leren samudra surut ketinggal jejilah pepet cuk jengkol tumpang rongko blabar dumugi tepiring panurakan sini genging kang moreng kondo awet toto titi tentewing projo durwati kalpon gilung dan buten sangat sedali naliko samono sinoro to prabu sri bator sotiring kepareng blabar sabdo pangantiko
kalian sembahyang ulun kapur beri sang murbe ngerap konang sing dasi mawe muga sawe Renenggo
Yono Sirman Daya Mandoyo Sekaring Kismo Dulatri kapetaning Suryati ning Wangkawa sumombur saking sari Sekar Salendra Salela Lela Risang Sekar Salendra Sukmeng No Asmara Dewa Dewa Taning Dewa Taning Sukmeng na la ha salira mati pyoti pyo ja Sabdo pangandika Kanjeng Diwaji pepunden kula Sun unengane wis kaporo dangu ingkang dadi pisanira kangge raharja kula Kawula nonton kaparing njus mlatur katon wonten ngandhaping padha Pisanipun putra paduka kula mundi keluhuran dawuh timbalanipun karo Agung Prabawanipun diwaji ingkang ngeber pisuan kula. Ingkang menika pisuan kula wonten ing ngarsa manggih raharja mboten wonten pambeng setunggal menapa Kanjeng Diwaji. Syukur badhe sewu kulub sombo. Kaparing putra paduka kula nyaosake sungkem ingkang abdi sembah kula konjuk wonten ngandhaping kepada. Iya ya sun tampi kanthi agawe syukur naning kias sombo. Ora liya puja tutining sun kebat katampiya. Kamulun ninggi Kanjeng Diwaji kawula tampi asta kali pinundhi wonten mustaka mulut sang wonten putraking rekmor mentak wonten ing prana jemuga andadosake jimatra daging ayuwana.
merayu kaake sawetara kang dadi pisanira sombo. Kawula nggih ngestuaken dawuh Kanjeng Dewaji. Setyaki nuwun dawuh sabdo pangandika Kanjeng Koko Prabu. Uga kanthi raharjeng kang dadi pisane jeneng para. Kawula nuwun. Iswanipun ripa duka kelumundi keluhuran dawuh timbalanipun mboten wonten pambeng setunggal menapa lulus raharjo pisan kula wonten ngarsa Kanjeng Rabu. Kaparang ripa duka kula nyosake sungkeming pangabekti sembah kawula konjuk ngandhaping wada. Yaki sun tampi kanthi agawe sukara ning cias ora liya pujas tutining sen kebat katampi Yaki. Kawula nuwun inggih. Kurawalan angin kula nampi kula tampi asto kali pinundi wonten ing mustaka pencang wonten pocaking ngerik mormentak wonten ing peran ojo muga anda dosaken simatra daging kagono Kanjeng Rabu. Muga-muga setyaki isun merayu gak ati yang dadi pisane jeneng poro. Awulun ninggi nyesuaken dawu. Kakang Udawa kula nuwun dawu sabdo pangendika Gusti pepunden kula. Uga kanthi raharjo kang dadi pisan. Kawula nuwun. Mundhe keluhuran dawuh timbalanipun paduka. Ingkang sinuwun, pisanipun ingkang abdi wonten ing ngarsa mboten wonten pambeng setunggal menapa lulus raharjo winantu saking kalarjan. Kaparing ing abdi ngaturaken sumeming pangabekti sembah kawula konjuk wonten ngandhaping padha. Iya iya Kakang Udawa sun tampi. Ora liya pujas tutening ingsun kebak katampya Udawa. Kawula nuwun. Kala tampi asta kali pinundi wonten ing mustaka rempak wonten ing pranata jumugan dadosaken jejimat ing abdi Gusti. Iya iya muga-muga Kakang Udawa. Ngejaba saka kowe Kakang pisanira ados sunare cedhak ndak ara ketake. Sadurunge ingsun medharake kang lagi sun penggaliake siang pantering ratri Udawa. Kawula nuwun. Ingsun arsa nguningani pakaryaning para kadang sentana praja. Mungguh atur palapuranira Kakang Udawa. Kawula nuwun nggih, ngestuaken dawuh Gusti. Katutih saking pakartining para kadang nyakaning praja, menteri bupati sapanekaripun sedaya sami limrah bijaksana limpeding kawruh. Utus mateng wajib pangoleng praja Gusti. Bagus Kakang Udawa. Sumbrabe pun bateng para kadang menggalen ngayuda siang pantering rate tansah gegladulah kri daning paprang pring sanggeneng para prajurit. Ingkang menika bilih sak wanci-wanci negari wonten paramuka saking sak ndaweni langkah. Paduka Gusti kula aturi damendring asteca. Pakayung para menggalen ngayuda mboten badhe nguji wani Gusti. Bagus Kakang Udawa. Sumrambe pun batang para kula kang dhuwur wonten salebeting kita ing dusun ngadusun. Mboten wonten kula kang sami lumampah durjana mara padu cecengian wanu juruntik mboten wonten. Sedaya sami sayek sewa kapti sareng-sareng mundi dawing Gusti sareng-sareng ngupati karaharajaning negari. Mekaten atur palapuranipun ing adudha konjuk wonten ngandhaping padha. Kakang Udawa, kawula nuwun dawuh sabda pangandika Gusti. Atur palapuran orang yang mengkono iku sun tampi kanthi agre sukaraning kias amarga iku pakarti pakarti kang wis becik muga welestari sadangune. Kawula nggih ngestoaken dawuh sombo. Kula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Rama. Maju kepara ngarsa kang dadi pisane. Kawula nggih ngestoaken dawuh lirsat pating sun tumeling mango lati puspito endah kang warni Mitre
Anon Anon Sekar Warsi Kumanyuting tias Kumanyuting tias Boyoto jatuh Kromo Sado pangandika sadurunge pun Rama darake kang lagi sun penggaliake luwi dhisik para marsa paring dawuh kalaman jeneng sira amarga sira yuganing sun ingkang dak gadang-gadang ing tembe nejo sing kakake ngaluhur dadi narendring Gurwati kula nuwun inggih ingkang iku sombo mumpung sira sik muda sengsema purita ngopadi kautaman tundune muga sira ing tembe dadi narendringang darbe watak perbudi balaksana asih tresna mring kawula dasih sanda kula nuwun inggih Kanjeng Dewaji keluguran dawuh patuka kawula pundi dados jimatutra patuka kula ngejaba saka kuwi sanda tim setyaki kula nuwun dawuh sabda pangandika Kanjeng Kakawula Prabu kalamon sinawang saking mandra kawis tara nyusun anggone lagya kembeng sungkawa nandhang budra irawan budra saraping rembulan irawan mendung kaya wulan kaling-kalingan mendung surem pesuryanipun kakang Setyaki nggon inggih apa to ingkang sun penggalihake siang pantering rapti ingkang sun penggalihake amung lelakon kang wis kawuri nuwun inggih iku duk nalikane negara Ndrawati ana parang muka saka negara sunya lautan Narendra sunya lautan ingkang jejuluk Prabu Pandu Banowo nglurup mring praja Ndrawati negara Ndrawati duk nalika sakmono kelurugan datang sewu negara kinepung wakul dinaya mangap saka kasing wadya bala raseksa saka ing sunya lautan saeti nalika sakmono piandeling praja Ndrawati sajugotan ana ingkang bisa mbengkas karya kabeh padha kalindih ing wusanane nalika sakmono pun kakang njurnganakake giri patembaya nganakake sayembara sapa kraya ajang bathok senajan cocah pangon liru pamane yen bisa ngilangake sukertaning praja Ndrawati bakal sun pundhut putra mantu sun daupake lawan yuganing sun si genduk Rontawati ya si genduk Kresnawati dadi kaelok aning jagat ya ora nyono-nyono babar pisan mula-mula Dijaya Skimandra Guna Prabu Pandu Banowo duk nalika sakmono kasorang dening si Petruk ora nyono babar pindah si Petruk ingkang bisa ngilangake sukertaning praja Ndrawati mula iku Petruk kudu sun pundhut putra mantu sun ngantenake lawan atmajaning sun Siwragil Genduk Kresnawati nanging seprono seprene ingsun durung netepi janji lire netepi janji mantenake si Petruk lawan atmajan ingsun iki kang sun penggaliake tan samar pamoring sukmo sinukmo ya winah iya ing asepi
sinimpen telenging kalabu pambukaning warana talen layat liyep ing aluyut. Kocal katarito duk nalika samana sinarata Prabu Sri Bathara Kresna imbal wacana dereng paripurna ketuma kapiyarsa wonten kula penjak munyo nganter-nganter minggah mring sak luhuring tratak rambat. Tuwin kauningan wonten kupu kekejeringan waliwira mibringanan nyeri wonten sedeting pasidan. Sinarata dereng leparing babar sabda pangandika ketuma gegering pasidan Jawi. Parwadya bala tentu mindo gadah dipun entri mek ajeng tepung wingking mek wingking tepung ajeng. Nalika samono wonten arendra mara tamu yeka arendra saking praja Mandura Prabu Baladewa sesarengan kalayan pujangga kraton Ngadina yiku kang sejuluk Resi Durna ya Resi Kumbayana. Dawane arendra panitisipun Sang Hyang Brahma Prabu Baladewa sinawang Sakti Mandura kalawan Cinandra iyayah sesangka ing Wangsi Purnama. Sampun menggalakkan pekewet sesarengan minggah punen pasifan agung paman pendito paman ninggir sumangga kula dirakan sumangga kula nuwun dawa pangandika kanjeng diwaji lho iki ora luput kaya wakira Prabu saka ing madure kang rawuh aning praja Ndrawati marata dinasiati kakang wudo bebarengan ngormati awe kaka Prabu saka Madura. Kamu lulu ninggi ngeswa kendawu kancing duwaji. Aku lulu ninggi ngeswa kendawu kandung Rabu. Thank you.
sombo. Matane kulo sombo, yo yo yo, putraku kasih. Saking Madura Prabu Brotewa ya Sang Prabu Jaladara ya Sang Prabu Kakrasana Narendra Geng Binatara sesarengan kalayan pujangga Kraton Ngatino Pendhita Duna ingkang kondhang kaloka Pendhita ingkang sugi jaya kawijayan kanuragan kasentikan guna desti duyung kasihan nang ugi kondhang kaloka pendhita pujangga Kraton Ngatino setunggaling pendhita ingkang kagungan watak candhala budi ingkang asal kareng ngemuli mring hareng angkor murka puno paripurna lenggas tata Sang Prabu Brodewa kalayan nata ndurati samya seneng-senengan senengipun nata ndurati kadi masinangling senengipun Prabu Brodewa kadya prada binabar. Sapundhut kabeh arsa pangandikanipun Sang Prabu Brodewa. Welah dalah. Yayi Betara, yayi amit kalawan pasang tapi. Kasabut ngira-ira dira ngilangna tulah manut dumawa sing tawang-towang ya Prabu. Lepato saking tulah sari kiwa sabu dendaning dewa pun kakang gumrejo mulya lenggah tata mungging arsa ya Prabu yayi. Nggih Kakang Prabu. Kula aturi panjenengan yang sekeca dininang nanggel wasesaning dewa. Ripa duka kula. Iya iya ya wis ora kurang kepenak sawijapa Yai Betara Yai. Thank you.
niroko ngas mawe raras renaning diri Dewa yo Bathara yo jagat prawudika. Paman Brita paman, wonten sabda pangandika ngger putra Prabu. Welah wonten mriki swarga kula. Menapa kulmatur mekaten paman awit dumugi kula wonten ing kraton Durwati. Yai Bathara kaleres lenggah wonten ing pasik dan agung wonten ing gampar palenggahing ratu. Muningani kula anjuk wonten ing Paseban Jawi Yai Bathara jengkar saking palenggan perlu metuk ngormati kula. Wah, Pratanda Baladewa wonten ing Durwati menika sanget ageng reginipun. Baladewa wonten mriki menika sanget ageng reginipun paman Ritawan. Nuwun inggih jare putra Prabu. Ingkang paman derek teluberan. Ingkang paman derek teluberan. Inggih mekaten menika sampun kesinggihan. Yai Bathara, Yai, dawuh pangandika Kakang Ratu. Sakmono Yai Bathara le ngajeni kelayan kadang werda kanthi agawe sukara ning panjalipun Kakang, Yai. Nuwun inggih Kakang Ratu. Sesamunipun keparang tinanak lenggah Kakang Ratu keparang derek nyonep terang winantu saking karayon tindaipun saking projo mandulo Kakang Ratu tun paman pendito wilah dalah wah Yai Bathara Yai ikantuk nugro peparingin Jawa Tengah weber pun kadang kalisok ing sambe kolorono alangan sak wijopo Yai Bathara Yai winantu saking karayon jawi saking menika Kakang Prabu kapan ngaturake pasgan kono kalen catur Kakang Prabu Baladewa. Iya, iya Yai Bathara ya. Katampi dening pun Kakang kanthi surga ing penggalih. Uga muga-muga muwi mring bawa leksanipun Kakang Yai. Uga keparenga pun Kakang ngaturi puja-puji astuti catur Yai Bathara Yai. Kula tampian sto kali pinundi mugi andadosake jimat Kakang Ratu. Muga-muga Yai, muga-muga. Sina sengkang paman keparing derek unjuk sulatur katur paduka putra Prabu. Paman pendhita nuwun inggih kados pundi. Ugi pisanipun ingkang paman wonten ngarsa lulus Saharjo mboten wonten pambung setunggal menapa nggih putra Prabu. Nuwun inggih. Ugi kepareng ngaturaken pasgan para krami katur paman pendhita. Inggih, nggih putra Prabu. Kula tampi kula pun wonten ing mustaka, kula kalungaken wonten ing lumaya. Mugi-mugi dhateng daya kasantosanipun kang paman saking Sukalima nggih putra Prabu. Ugi kepareng kang paman ngaturi puja-puji astuti konjuk paduka putra Prabu. Kawula inggih paman pendhita. Kula tampi pinundi mugi andadosake jejimat kula. Inggih, inggih. Mandar mboten amung dados jejimat kewala ugi. Muwi jumateng keluhuran tuin kawibawanipun paduka putra Prabu amargi ingkang paman menika tunggaling pendhita. Ingkang kinasihan dening sang yaning para dewa, kinasihan dening sang yaning para widodara widodari. Sedaya pamuji catur sinten ngertos badhe migunani nggih putra Prabu. Matur nggih panuwun paman Brita. Inggih, inggih. Ngejawi saking menika catur Kakang Prabu. Yai Bathara Yai. Raos mboten sketori paduka kula awit rawuhipun Kakang Prabu.
Kripa duka mboten ngawontenake pamethuk rata kencana saking kraton Durawati kagem titianipun Koko Prabu saking sakjawining kita Durawati ing menika kepareng nderek ngenging samudra kang sami Koko Prabu. Wah galah. Yai Bathara, dawuh pangandika Koko Prabu. Perkara kuwi upama diitung salah lan bener ki ingkang lepat dudu Yai Bathara. Ingkang lepatipun kakang dhewe. Nuwun nggih. Amargi pun kakang ngejo tindak ing Durawati ora ngaturi cecolo kang lewi disik gandhek sekembaran ngaturi ringa Yai Bathara kawan pun kakang bakal tuwa ning Durawati. Dadi perkara kuwi aja dipendhalihake Yai. Iku keluputane pun kakang dhewe. Ngejaba saka kuwi Yai Bathara. Ingkang kados pundi Kakang Prabu? Mbok pun kakang ing praja Durawati iki aja dipenggalihake kaya tamu kang lumrah wae. Awit pun kakang iki babar pindah datan darbi inemu ingkang mertamu. Pun kakang kuwi nduwe rasa yen praja Durawati ya negara Mandura, Mandura ya negara Durawati. Prabu Baladewa ya Prabu Kresna, Prabu Kresna ya Prabu Baladewa ya Bathara Yai. Dadi pun kakang tindak mrene iki aja dianggep kaya tamu, awit rasaning penggalipun kakang iki kaya dene kebo kang bali mring kandange. Mengkono ya Bathara Yai. Kenging panuwun kala Kaka Prabu. Iya, share kalian subscribe channel Wuri Putoyo sugeng midan taken saking kadayon lan putra kadang kabeh wis padha kalistara pinuju aning pagelaran iki iki njujug marang wigatinipun kakang anggone kloyo-loyo tumandha ning praja Durawati sepindah wis keros katang pun kakang kaporo dawuh datan pinanggih kalayan kula warga Durawati manunggal ingkang dadi wigatenipun kakang amarga pun kakang lagi ngemban pangandikane Yai Prabu ing Astina apa kang bakal dikendikake dening pun kakang lawan paman penito antarane Astina lawan Durawati gegayutane ora gegayutan bab perkara negara Yai iki bab keluargan Yai. Oh mekaten Kakang Prabu. Iya mulika Yai Bathara ilakno pun kakang gak ngaso paman belito kang bakal ngendikake wigatine. Anggis monggo Kakang Prabu denging panuwun kula semonggo paman belito kados pundi. Kawula nggih nuwun dening samudra kang sami kepareng ajeng sami. Anggen kula sipo wonten ing ngarsa nggih putra Prabu. Thank you.
Grobolo kang tumingal acampur samyo medal tate tuwileting kudu muncar nyomangun doniti bedang sang aji mijil ojo lole-lole dikiduk manyar banyak prigantil buntu takiso kepareng ingkang paman badhe ngaturaken wigatos ingkang adapur ingkang paman mundi keluguran dawuhipun Kang Rayi Prabu ing Astina ngger putra Prabu. Nuwun inggih, paman penitah semoga kados pundi paman. Inggih. Menika makaten ngger putra Prabu, kala wau sampun dipun ngendikaaken dening anak kula Prabu Baladewa. Gegayutan nipun boten negari kalian negari nanging menika gegayutan keluargan. Liripun menapa ngger putra Prabu? Inggih menika Keng putra Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara kados pundi paman? Inggih. Lesmana Mandrakumara menika sampun wangsal wangsul sampun wola-wali. Badhe dados manten mboten astu tansah wurung. Mila ingkang menika sedaya para pinisepuh ngastina sanget anginipun prihatos. Mugia Kang Putra Lesmana menika saged pikantuk jodho ingkang saimbang. Mila ingkang menika nggih putra Prabu. Lajeng gegayutanipun kalian Ndurwati nggih paduka sak keluarga. Nuwun inggih. Mboten lepat paduka putra Prabu kagungan yuga nggih menika pun gendhuk Kresnawati. Mboten lepat ngantos dumugi Ari Palenggan sak mangke Kang putra Kresnawati menika tasilgan. Milenggang menika nggih putra Prabu nggih. Engkeng paman kalian anak Prabu Baladewa menika tinang genah. Dinten sak mangke ugi Kang putra Kresnawati badhe dipun boyong wonten ing atina. Perlu dipun nantenaken kalian Kang putra Lesmana Mandrakumara. Mekaten wigatosipun engkeng paman nger putra Prabu. Jagat dewa yo batur yo jagat Prabu Dita. Yai Bathara yai. Kula nuwun dawuh pangandika Kakang Prabu. Mengkono ki pangandikane paman Benito mulo bener. Ingkang kinayu dadi seksi pun Kakang Yai. Iki kepareng ora kepareng dina iki putrane Si Adi ya putrane pun Kakang Kresnawati bakal ndak boyong. Gowo marang Ngastina perlu dimantenake lawan Saruja Kesuma ya ki Lesmana. Amarga pun Kakang mau ora wis ngendika Ndurwati yo Madura Madura Ndurwati Kresna Baladewa Baladewa yo Kresna. Kresnawati atmajane Yai Bathara yo atmajane pun Kakang padha-padha ndarbe panguwasa Yai. Mula iku perkara Kresnawati ning astane pun Kakang Yai Bathara ora perlu cawe-cawe Yai awit rembag iki yang nganti ora bisa ngedadian ngejobo pun Kakang Lingsem lawan Yayi Prabu Sudono pun Kakang Ugo diseriki lawan Keng Bakyu Erowati amati kados pundi iyo Keng Bakyu Erowati kuwi Ugo Smito yang meringpun Kakang ora kena nganti luput nesake Lesmana nganti saprana saprene tan duwe sisian. Dadi yo kuwi Kang Bakyu Erowati mertaya pun Kakang supaya mboyong Kresnawati ora pojo-pojo putra kepanakan kaya dinatmajane pun Kakang dhewe. Mengkono wigatine paman lan pun Kakang Yai Bathara. Yang sukma mustikaning jagat Kaka Prabu tuwin paman Brita. Kula nuwun dawuh sabda pangandika ngger putra Prabu nggih lho kabriye Yai Bathara. Ing semu kok emang ing penggalih. Apa Yai Bathara ora nyarujani marang kirembag iki? Lho menika mboten mekaten nuwun sewu Kakang Prabu. Yo. Tuwin paman Prita nuwun sewu. Sumangga kadhe pundi nger putra Prabu nger.
Mbok menawi Koko Prabu kalian Paman Pendhita menika tasih ngeduk nalikanipun negari Ndurwati wonten paramuka saking negari Sunyolautan. Narendra Sunyolautan Prabu Pandu Banowo ngrisak negari Ndurwati, tosipun negari Ndurwati dipun damel Karangabang. Para menggalin ngayudo bebeteng negari Ndurwati mboten wonten yang saged ngasorake krodaning mungsuh. Nalika samanten ing wusana ing Ndurwati wonten sayembara sapa kroyok Ajang Batok senajan to bocah pangonlir upamane ingkang bisa nisiake parang muka aning praja Ndurwati bakal sun pundhut putra mantu dimantenake kalayan atmajaning sun Kresnawati. Koko Prabu ing mongko mboten nyono-nyono sangeduk nalika samanten Koko Prabu ugi sampun muningani ingkang saged nyirnakaken Pandhu Banowo sak wadyabalanipun menika pun Petro. Siwasa samangke dipun sisiaken kenging lan nyiptosipun badhe kados pundi Petro ingkang badhe kula pundhut putra mantu. Badhe kula mantenake kalian keng putra pun Kresnawati wancinipun dereng dumugi Koko Prabu. Dadapi de prabawaning ratri sasa durawa semandhara kawuryan tan kutiwa mamanise mangka srinateng dalu aglar neng takrawala winula tangeramun paran dene panso kebekan saking kengetaran guna kang sung sepun kakang kaya sinambring gelap lepat Yai Betara. Kados pundi Koko Prabu?
ngono ya ngono ning aja ngono mbok ora kaya ngono ya iki. Lho babar karo sayembara duk nalika sampun pun Kakang ya eling lho wong pun Kakang ya wong ora kesurupan. Pun Kakang eling eling pun Kakang eling. Eling pun Kakang nanging ya Betara ngendikane saka kaya ngono. Pangandikane ya Betara ngomong kono iku jeneng nampik mring pun Kakang sepiro nelangsaning wong tuwa ditampik agal-agalan. Lho menika mboten. Wah ora nampik kabeh nyatane pangandikane kaya ngono kok ora nampik. Tok ger anak kula Prabu kekalih kula nampik nderek kesa kemawon. Ya Betara dawuh pangandika kok Prabu. Mangke rungin kok Prabu. Kula bing kersa kula turi ngemuli mawa tirta kesabaran. Pun Kakang wis tuwa ora perlu diulang. Kersanipun kados pundi? Kepareng ora kepareng dina iki Kresnawati ndaboyong marang atina Yayi Betara Yayi. Yayi Betara wiwit cilik ki rebutan kokoh lawan pun Kakang moko gedhe tuwa njur nganti Sulaya kira ya ora pantes. Parandene nyuwun denging samudra pangaksami kok Prabu. Mbok menawi kok Prabu menika sampun ten bading lepati wonten pangandika wikawiku sabda pendhita ratu. Pun Kakang ora usah diwulang, pun Kakang ora usah dielingake amarga pun Kakang ora kesupan. Kotak katerito gegering pasti bandel hidup nalika sakmono kilura Petruk minggah pun pasti bandel. Nuwun sewu kula aturi pinalenggah ingkang sekeca. Kepareng kula badhe murba pisanipun pun Petruk menika kok Prabu. Welah dalah. Ya Betara. Pangandika kok Prabu. Ora perlu didangu pisane si Petruk. Petruk kuwi bocah pijak pejaratan bocah kang umbaran. Ora pokro ora rupa rupane. Sipating ponokawan teko swano mrene masa arep ngaturi dunya bondo. Petruk swan mrene iki ngejaba bakal ngemis jejaluk ki ora ono maneh. Sanggo nuwun dawuh pangandika wa Prabu. Paring ana dhuwit si Petruk meninggal lunguh saking Pasirban Agung. Dodo muntab lir kinetab
kumejut paduning ladine troto cak mangun garandir jajabang mawingo-wingo wengis pasuryan abang branang lir kembang warawari bang Nun sewu Gusti Betara sadaripun ingkang abdi matur kepaling badhe matur kalan Gusti Kula Prabu Baladewa. Piye truk mangger miyen? Gusti Kula Prabu Baladewa. Apa truk? Kepareng badhe nderek nyuwun mitrang bab perkara apa? Kula wau Gusti menika ngendika Petruk menika tukang mis. Kepareng kula badhe nderek nyuwun mitrang nate priksa kula menika ngemis wonten pundi? Kepareng kula nderek nyuwun mitrang bilih kula menika kesupen sobi Gusti Prabu Baladewa tirsa kula ngemis wonten pundi? Katro amboten mangke rumis kedap Gusti Betara mangke sekedap mawon. Perlu kula badhe nyuwun mitrang kula ngemis wonten pundi? Lho kok dadak takon jeneng kowe iki wani karo aku to lho kula nyuwun mitrang. Petruk Petruk mangke rumin Gusti Betara sekedap mawon. Menawi panjenengan mboten saged ndodhokaken nalikanipun priksa kula ngemis tondo penggane ekonomi damel mitnah kalan gesanging ponokawan di kulopun Petruk tembungingan gamping kulaturakan penggane ku ngenyak kali kulo Petruk Petruk mboten mangke sekedap mawon mangke sekedap mawon mangke monggo kulaturi ngendikaken kulong mis wonten pundi menapa ngemis wonten Banyumas menapa wonten Klaten menapa wonten Sragen Sobi, sobi monggo, monggo, monggo. Periksa penjengah betul pun di. Petro, Petro, kau ambutnya mangkirin Gusti Betara sekedap kali. Gusti Kula Prabu Baladewa. Paduka menika duk nalikanipun tasih alit kula tumut andil kali penjengahan. Betul kau andil, uduk. Uduk napa kula nate nggendongi penjengahan. Nate mondongi panjenengan. Sak mangkene pun panjenengan sampun sugeng mulya dados narendra wonten Madura. Ngleberi mboten malah nyamah ngenyek panjenengan. Sepindah bali ngenyek kali kula. Ampun menika wonten pasiban. Petruk mangkirin mangkirin. Ampun menika wonten pasiban. Wah, ampun babar satukaning karep. Ampun jare kula niki rumah tiyang sepuh panjenengan jotos dadane. Mboten luntak getih ampun gapun wastani Petruk. Petruk iki ning Paseban ya, Tru. Oh nggih nun sewu, nun sewu. Nggih, nun sewu. Nun sewu. Nyun kenging samudra pangsane Gusti. Pangandika Gusti Raharjo kang dadi piswani. Inggih Gusti. Berkah panatu peparing Gusti Betara piswan kula wonten ngarsa mboten wonten sandhekala setunggal menapa. Kepareng ing ngabdi ngaturaken sungkeming pangabekti sembah kula konjuk Gusti. Petru ndak tampa yudra, ora ya kudu atutiku kebat katampiyo pitruk.
kalon inggih kenging panuwun kula Gusti, kula tampi pinundi mugi andadosaken sejimat ingkang abdi mitra. Ya muga-muga terus. Den ndara kula sambo. Matur, iya ter ana apa ter? Kepareng kula ingkang abdi mitra ngaturaken sembah kula kagem panjenengan. Ndak tampa mitra kanthi gawe rasa lega ing penggalih. Pucu hatu teko kebakat tampi ya, Dro. Inggih, sanget anggen kula mundi, Den. Ndara Setyaki, Dro, ya. Kepareng ngaturaken sembah katur panjenengan. Ndak tampa pitruk kanthi rasa lega oleh pucu hatu teko kebakat tampi ya, Dro. Inggih, sanget anggen kula mundi, Den. Ndara Patih Kudawa, Dro, ya, Dro. Kepareng kula ugi ngaturi sembah katur panjenengan, Ndara Patih. Iyo ndak tombo teruk kanthi rasa goyang penggalih putra tutiku kebat katampiyo. Sangat anggen kula mundi. Loko aku ora teruk, priye teruk? Nun sewu, kula niki tiyang mlarat, tiyang tukang mis, bilih sembahipun dados